Nganti putraku buka anggone Bathara Brahma ana wigati apa putraku Bathara Brahma inggih Rama pukul kula sakmenika jagi wonten ing kayangan Repat Kepanasan menika wonten titah saking alam Mertawada ingkang asma inggih Prabu Surabalewa pangwilah ing Saripati Walangking ana titah saka alam Mertawada kang gawe badan wadak ya gawe badan kasar kang aran Prabu Surabalewa Bathara Brahma inggih Rama pukul menika Prabu Surabalewa damel risak ing wonten kayangan Rat Kepanasan Duh Rama pukul pangwilah ing Saripati Walangking apa kang dadi wigatining Prabu Surabalewa nganti munggah ana ing kayangan Bathara Brahma inggih Rama menika badhe ngrasakaken ingkang putranipun Pukul Bathara Narada inggih Bathari Sri Ayem Rama pukul para kanjeng perminjuk kanjeng ibu nglapangi anak putu mangan jangan kudu sak kondul-kondul Bathara inggih Pukul Bathara Narada ana titah saka alam Mertawada kang aran Prabu Surabalewa inggih ngrasakno putraku inggih badhe boyong badhe nglamar Bathari Sri Ayem berkenjong kados pundi andur panggilah ing Saripati Walangking Kakang Narada sakmangke kula ingkang kuwatos Prabu Surabalewa damel risak ing wonten kayangan wonten Repat Kepanasan samangke lumebet wonten kayangan Tejamaya dadosaken risak ing wonten kayangan Tejamaya duh Kakang adis pundi berkenjong adikul menika ingkang putra kula dipun pasrahaken dumateng Prabu Surabalewa inggih Kakang mbok menawi menika ingkang putra panjenengan Bathari Sri Ayem dipun paringaken dumateng Prabu Surabalewa supados boten dadosaken risak ing kayangan Tejamaya Kakang Narada berkenjang kula manut kemawon dumateng adiku sakmangke kados pundi secanipun adiku inggih Kakang monggo dipun timbali
ingkang putra Betari Sakayung Bathara Brahma inggih mangestaken dawuh Rama Kukul Timbalana Prabu Surabala inggih mangestaken dawuh Timbali Betari Sakayung putra panjenengan kecak berkenyang inggih adikku adikku amit sih amit bro mereka soal Prabu Surabaya pembelah oleh di Prabu Surabaya kakang Narada apa kanjeng berkenjong inggih itu menika saputra ingkang putra Betari Sakayung dumateng Adiwuru inggih kakang Narada nene Betari Sakayung inggih Rama Kukul wonten punapa nimbalipun ingkang Betari Sakayung inggih Rama Kukul kekarepaning kula dewani supaya jeneng sira ing kayangan Suralaya ana praptaning Prabu Surabalewa ana kayangan Suralaya ulun dewani mung kuwatir pejingan digawe rusak ana kayangan lan wigatining Prabu Surabalewa bakal ngrasakno jeneng sira Ger Betari Sakayung inggih Rama Kukul jeneng sira gelem diboyong marang Prabu Surabalewa menyang alam Mertawada inggih kula urun Rama Kukul Prabu Surabalewa kala inggih wonten dawuh kula kaki boyangan Betari Sakayung menyang alam Mertawada inggih mangestaken dawuh kula matur nuwun sanget Prabaya Betari Sakayung inggih wonten menapa kakang Narada sampun mangertos kados pundi kakang menika ingkang putra kula Betari Sakayung kula sampun nundingan
kalian Semar menika kula dijodohaken kalian besut duh kakang Narodin perkejang inggih adipun menika panjenengan boten mangertos sinten sejatosipun Prabu Surabalewu. Perkejang inggih kula boten mangertos. Monggo dipun pirsani saking mriki sinten kawijitipun Prabu Surabalewu. Monggo kakang jenengan tingali kakang Narodin. Boten litu niku adipun. Langge kakang kula sampun mangertos. Menika kawujudipun mangun drungsa inggih Bagong. Inggih kakang. Menika desanipun kakang Narodin. Yen mekaten kula sarujuk menapa ingkang dawaken Adi Guru. Inggih kakang monggo lumebet wonten ing kayangan Tejamaya. Perkenjang mangkir wiyin Adi Guru. Inggih kados pundi kakang? Menika ingkang dados garwanipun putra kula Bathari Sri Ayong sinten ingkang saged palakrama sakmake saged napi wagi pengayongan Adi Guru. Inggih kakang ampun kuwatos samangke panjenengan inggih mangertos sinten garwanipun ingkang putra panjenengan. Duh kakang Narodra. Perkenjang inggih Adi Guru yen mekaten monggo lumebet wonten ing kayangan Tejamaya kakang. Adi Guru inggih. Bathari Sri Ayong. Inggih Kakang Prabu wonten dawuh menika wonten menapa ngendhek lakunipun ingkang kula. Wegene Bathari Sri Ayong aja lumaku bebarengan. Jeneng siya kalemu tak lebokno ana kancing gluwu. Inggih Kakang Kakang Prabu Surabalewu monggo Kakang Prabu. Ya tahu. Lampayu Prabu Surabalewu madhap wonten ing alam Martawada boten mangertos pinanggih kalih ingkang
Begawan Edan Bujogati Begawan ora mongkro-mongkro rupane kagiat Prabu Surabaya ora sampe pancet-pancet ana wong ora mongkro-mongkro rupane pancet-pancet Ratalah ana wong ora montra-montra rupane sapa kang dadi aran amit yo aku Begawan Edan Bujogati nek awakmu iku sapa kok ora wani ngendhek lakuku ya aku Prabu Surabaya. Prabu Surabaya. Awakmu lak awakmu sok gak denger karo aku ya iku denger awakmu. Ora ajar. Sopo sing dadine Begawan Edan Bujogati? Wah. Kae lek mampu Pak Kone sok kuwi Mas. Ora sok iki mampu baku. Awakmu gak mau. Oh. Yo aku. Nanti tadi kene. Wah, gak boleh mangmu dibayar kene. Aku mang lo kayangan Solo yo. Awakmu oleh gawemu iki koyo. Kebenaran ngono. Dadi situ rabekno besuk yo mati kae. Nek ngono ayo elok aku mlaku sak mlaku parang-parang wah iya kok ladalah Begawan Edan Bujogati dalam mau aku ayo mlaku sak parang-parang menggola ngerti apa kang karepku ladalah iya Begawan Edan Bujogati aku gak belo awakku ayo doaku Prabu Surabaya
Pandhita ora mongkro-mongkro manungsane. Sopo kan ganjaran? Oh, amit-amit ya aku Begawan Edan Bujokati. Awakmu lak yo dalange Pandhawa Krisna. Ora dalang ngerti marang aku. Sing mburimu lak yo Bumana Ramasura. Oh, jagat dewa ngerti marang putraku. Sopo kang ana burine Begawan Edan Bujokati, latah iya aku Prabu Surabalewa. Oh, awakmu dalanging Pandhawa ana wigati apa menyang kayangan sudut pangudal-udal nglamar Betari Si Ayem mangku dhisik. Kamangka putrane Pukul Bathara Narada wis diboyong marang anak muridku Prabu Surabalewa. Bunga inggih maesta akan dawuh Rama wonten menapa ananing Prabu Surabalewa anak murid Begawan Edan Bujokati wis boyong Betari Si Ayem rebutan ana Prabu Surabalewa. Wadala inggih maesta akan dawuh. Oh, Betari Si Ayem sing ana kancing gelem ya asra juritku. Yen bisa asra juritku iso hawa Betari Si Ayem ora ajar awas. Inggih Rama Begawan Edan Bujokati ya Mandara.
nanti Prabu Surabaya bakal tak rebut perkara si ayam yo nanti ono boleh bakalan edan bujo ganti lantar kurang ajar baik awakmu tak dipanojo tipu-tipu ono negara trajute umur Narawayana baik Bali menyangka orang tragis orang salah adikku di jarok kokwaku dorok ngomong ini inggih wonten dawuh Koko Prabu wah dinten tresna kakang uya ana wigati di ana kawujudane Begawan Edan Bujagati kang bakal nyilakanipun kakang di pun kakang nyuwun tulung marang jeneng sira Janaka Werkudara inggih pangestu dawuh arep nyilakane marang Koko Prabu Bohai amit-amit iki garai suwe-suwe ning lakuku yo yen awakmu gak ngerti marang aku sapa sejatiku aduh inggih kakang panjenengan kula ngatur bunging pangapunten Mandara Janaka inggih
Bolati barang kakang putri Tresno kakang putri. Oh hai, aku kangen. Wah, wis Tresno nek gak ngerti karo aku duduk dalami Pandhawa. Dipun nyedaki kula mangertos sejatosipun sinten ora dalane Yayaji. Dumateng Begawan Edan Puja Kati mangertos sukepipun padupun Dewa saknalika ngadhepi karo wujudipun Ira Semar Puja Kati. Kantuk damel yen mengkono kakang ayo diramekno arabining besut ana Prajanegara ngamarta kakang monggo ndara
Mriku sampun kantuk damel anggilipun mangun diwangsa nglamar dumateng kayangan suduk mangudal-udal Kakang Semar. Oh nggih leres. Menika sampun kantuk Betari Sri Ayom kadhawaken kalih besut. Menika sampun dipun aturi kalih Pukulun Bathara Narada sinten saged palakrama kalih Betari Sri Ayom sak mangke kantuk wujudipun wahyu pengayoman dadosaken ayemipun wonten besut inggih wonten negari Ngamartandara inggih Kakang Semar mekaten Koko Prabu inggih Yayaji yen mekaten monggo dipun sekseni samangke besut kali Betari Sri Ayom kadhawaken kaliyan putra Pukulun Bathara Narada inggih Koko Prabu kocap kacarito Pukulun Bathara Narada saking Nanglang Dirgantara kaliyan Pukulun Bathara Guru ngandhapaken wujudipun wahyu pengayoman madhap wonten negari Ngamarta dadosaken katentremipun negari Ngamarta. Jumebutipun saking Dirgantara menika mertandhakaken negari Ngamarta kasinungan wahyu pengayoman inggih Koko Prabu kula suwun pandonganipun Koko Prabu inggih Yayaji ajiku Diwarkudara suwun pandongamu Diwa wayang mati yo rejeki wayang lara nggo donya sineksan panjang kelawan apundi panjang umur panjang rezekine pamintanipun Krisang Werkudara kinabulaken Pukulun Pada iki menang apa tandhane ana Gandawangi amrik angambar anglebeng kedaton negari Ngamarta pranyata widodara widodari apsara apsari asesara sekar sekaman drenyuh penggalipun Pukulun Sang Hyang Pramesti Bathara Guru ngandhapaken aratuning Raja Bharadawah wonten ing desa penambangan kerajaan dadosaken pertandhaning lampak ing dalu mriku